Pinarung kidung tresno entrane gandrung iki lho, gandrung-gandrung. Prasapaning jiwa nadyan pinalangan Maksudnya iki gandrung ini ngono kan lho nang. Gandrung kok malah mubeng-mubeng iki waduh kosot-kosot ning koburi iki piye iki? Maksudnya iki gandrung ngono kan lho kaya nang film-film ngono kan lho. Ning ya ora komburi ya Lah piye to? Samudra Agni nadyan meguh lan perkewo kenging rasa akeh rubeda mangga Dik rati nyaket sedaya para tamu. Sesarengan Jamur Sari Alidra Super Jangit Dian Pictures IPAP Audio Sumawur cahya lintang asri rinenggo ing awang-awang hanya seni prasapaning ati hamung sira juwita sing tak tresnani Sinura ing pamuji obayane datan baling jeni lapu tresna hake ngarupita panyuwunku pukoki prasetya senadyan nyabrang samudra hati setiaku ora bakal sulit jati senadyan mungkin pucuk ing harga tresna ora bakal sirna sakehing rubeda kang tumeka sirna awit gedene rasa tresna sinurang kidung asmarana satya tumeka onjate nyawa tresna tumeka oncate nyawa artine no artine sampai akhir hayat memisahkan doa terbaik untuk kedua mempelai